Ya coba iki bintang tamune wis kepareng munggah panggung ya. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Mas Tatang, Mas Rabies kali Mbak Jiblek. Monggo. Supaya sing mresani mburi dhewe ora penasaran, jumeneng wae ora apa-apa. Iya. Nggih. Merga para rawuh iki kepengin mresani rupane Rabies Tatang karo si Yuci Blek kaya ngapa. Iya. Seniki napa? Sesuk. Lho, iki aku ora wangsulan iki. Awang lewayangan bengi iki Kak ya. Ayo, Mas. Yo. Disepot mboten? Ya, jaluke nek disepot serpek. Semprot. Nah, yo serpeki. Ayo Mas Tatang, Mas Rabies. Wis ngadeg urung iki. Lho, kaming dhewe. Nggih wong anu gula sing ngode nek nikah kan mboten ngoding ya gula sing ngajak dewek. Oh iya. Kan ana ngene dulure ya ora ngadeg. Ora apa iki nilai estetika. Nah, Aku ngajeki nggon-nggonan kok. ngajak nggon-nggonan keprimen. Yo Mas iki ngajek yo nek pas ana perlune wae. Oh, lah wong siki perlune karo nyung ya ayo ngadeg. Ora sudi. Bisane ora sudi nang apa? Yo nek kowe iki ketomboi sampe ngono yo nggonku ngajek. Wong ora tata iki. Oh, pancen ora beres sih kaya kuwe. Wong anu arep ngadeg kok milih-milih sing didegi apane. Yo nek kaya kowe Lah sikiri Kak. Mas Rabies, ngadeg karo nyung lah nyung ya kurang apane jajal. Yo. Wong wadon gena nyung wadone. Ora percaya ya takoni ke Bapak Parjio. Sedulure jenengan, Bapak Toto nek nyung asli ayu wadon. ayu wis. Ora percaya maning ke takon Bapak Haji Suwarto. Kae sing piyayine eman nyah nyocrat-crut. Wis tau diceruti apa piye? Ampun nembe be diceruti. Ayo mulane kowe pengen diturunan luwak ya karo karemu. Ya orang ngrunya karo Bapak Haji Suwarto ya wong kae seneng pegaweanku. Angger dis nyong nganggur nyong nang kana ngode kaya kowe. Apa? Hah? Karo kok kenapa ngomong. Oh ala wong gemblung. Nyong karo Bapak Haji Suwarto ke wis ora kaya sapa karo sapa. Iya, Ya kudu iya. wong liya. Nggih mboten kados kali wong liya nggih nun sewune kula ngode teng nikah kados niku. Iya. Nggih wong niki sing mriksani kathah kok Mbak Limbung bacangi. Iya, iya. Nggih Bapak Sumardiko. Rawuh. Rawuh Bapak Toto sekalian. Nggih. Bapak Sumardiko nggih sekalian. Nggih. C Bapak Haji Suwarto ya sekalian. Kalian. Ya iya, Amerika sing ora sekalian ya Deke, teng kene. deke ya sekalian. Kula, Heeh. kula sekalian karo dalange ya kena. Wasil jak geseh iku misal. Lah timbang jenengan naksire karo sing tengah kados niki. Apa kira-kira ana pedhinganmu? Non, Kowe duwe pedhingan apa? Nek karo sing iki kuwi mesti dadine apik. Iya. Nek karo iki yo dadine cepet. Cepete piye? Apa iki mbuh tekan ngendi papane ora jelas kok. Dadi Ngomong Metu, iki metu lair ora ana sirahe ngono apa piye? ora ono ndase. ora ndak saya komplit kah? Komplit apa wong kowe iki mbiyen asline karo bapakmu karo Sik. Ora percaya takon tatang gue, Mas Tatang. Iki sing dirembuk apa? Mbok sing dirubuket mau ndas karo ngadeg. Apa sih? Lah ya kowe iki karo bapakmu karo mbokmu mbiyen iki ora direncana.
tekan iki margo tombo pegel. Njur tukul dapurmu. Yo moncrot dhek ngono ta. Ora pareng ngono kuwi ra ilo. Iya. Ben kene kaya ngene iki tetep wong menungso gaweane sing gawe urip. Lah iya apa? Awak dhewe ya kudu menghormati ya Mbak ya. Ya iya lah gue benar. Bener ki ben dhek iki cilik Nah. jenenge cibek ora apa-apa. Terus ya mungkret ya. Pancen loro lambene gena ora kaya gue. Lah piye? Duwe sedulur loro edan kabeh. Maksudnya iki piye? Lah ya duwe sedulur loro edan kabeh. Kok edan kabeh. Lah kaya kowe jajal ngarani nyoko jare werna-werna. Lah anak kok saiki sampean mungkret ora? Lah mungkret ora apa ya? Lah wong garek ngomong aku ki mungkret ngene lho. Lho, Nek sing mungkret dek aku bingung. Kowe mungkret ora sih? Nggonku tak dawake kok. Iki ciblek arep mungkret semono nglairke kowe ya iso ya kepe. oh lah nggih mulane ora kena melecehkan kaum Tidak ibu. boleh. Itu ntar kena KPI. Nah. Loh, undang-undang yang diperbarui sekarang Nah, itu nggak tidak boleh. boleh melecehkan sesama. Tapi kalau kita mengejek dipersilahkan. Ya pada bae ora kena mengejek karo melecehkan ya ora kena. Tergantung kembali kepada orangnya. Yang diajak menerima apa tidak. Lho Gitu nek loh. nyong ora nerima keprimen? Alhamdulillah. Lah nek nerima. Syukur. Yo kita ki harus sesama kanca. Sesama kanca ki angger ngomong sing genah, sesama kanca, Anu sesama teman ya gue nek arep nganggo bahasa Indonesia. Istilahnya my friend together. itu. apa? My friend Awang. together. Oh ya. Wong kuwi iki latih cawang ya kuwi iki le. Oh nek niki nggih genah. Iya. Rabies ge jani latih cawang ora mung latih tok ndase be cawang. Sing cawang ki uteke ora ndase. Iki nek pamane ora ngelingi nang kene iki ado-ado saka Banyumas bener. Heeh. Tak kekrek ndase. Aja kaya gue Mas Rabies. Jangan saya. Keprimen Mas. Mas Iki Katan bengi iki nggih. awake dhewe tinimbalan. Nuwun sewu. Supaya Nun sewu Mbak Lembo. Awake dewek sirahe melu sapa? Ya melu mbahmu kuwi kok. Lah wong kae limbuke ngomong. Ya maksudnya awake dewek itu ya kita semua gitu loh. iya. Gitu loh, Mbak. Kita semua kepripun Mbak Lembo? ya kita ini, Kita. saya dan kamu ini Oh iya. Nah, malam gitu. ini diundang ke sini kan oleh Pak Parjio diminta supaya menghibur saudara-saudara yang ada di sini. Iya. Ya. Ini Mas Far. Karena punya hajat apa? Hajatnya apa? Iki ngunduh mantu. Oh, ceritanya ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Mantu. Nek kowe sesuk ora ngunduh mantu. Nyong udah apa? Ngunduh wae Pakarti. Ya ora wong nyong apa-apa ora ngunduh wong Pakarti. Ah, Rene. Ngunduh mantu Bapak Parjo niku Iya. saweg mantu nggih. Ya. Mantu Ya, saiki nggih. dongamu piye? Siji kepada manten, loro karo bapakne manten. Ya dongane piye? Nggih mugi Oh, kecil nek kula. Piye coba saiki iki lomba. Urutan. Lomba pidato. Nggih. Dagelan telu kawan kabeh. Saniki nggih. Ya. ora engko Nek- bada. Apane? Oh. Aku nek ndonga dirungokke. Iya. Aku nek ndonga selalu serius. Selalu. Tidak Ya. pernah Oh. ngomong sing ora-ora. Iya iya. Ya. Makanya aku nek ndonga, Iya. tulung dirungokke tenanan. Iya. Iki dongane wong. Apa tuh? Dongane kapan sih ngomong bae? Lah ngarep donga kok. Lah ya wis cemplung donga kok malah. Ya kok sik tau. Ngomong bae lamben serak pisan. Cilik cangkeme ombo ya. Ampun. Sadis e. Wedokan ya sadis e. Lah gitu. Oh keras. Wong kene arep donga mbok cak ngomong wae. Lah iya, Terus aku weh. kapan dongane? Orang Ya. wong donga ki ya kudu tenanan nih. Ya. Mata kaji donga. Cerawat. Ayo tak rungokke iki dijingling karo para ulama-ulama dongamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Genep warahmatullahi iki. wabarakatuh. Terima kasih. Pancen jaluk. Dongane ndi sih? Dongane ndi? Aku sing ndongake ngomong sokeh kok dadak melu ndongake ngopo njukan? Iki jenenge pidato to the point cekak aos ki ya tatang kuwi ya sikat Oke. padat. Ora ndongake dienggo temanten berdua, sengantenan ki jenenge sapa? Aku dhewe lek mudeng. Oh berarti kita elemu. Ya ora. Kowe kata Selamat buat adik saya yang baru nikah, adik Parjio. Eh, Pak Parjo nikah maning ya mengko
Lah iya. Jur bocah sing di Arani arane iki Ngandel ora sedulure ora apal. ora apal. Ki genah kowe mesti dong Bu Parjo nglairna siki sing dadi pengantin ora teka kowe genah. Ya aku ngakone aku pancen bengi iki aku ora nyumbang aku. Oh ya bener. piye to aku yang ya makanya rungokno sik to Kang. Ya wis kene. Selamat buat Ya wis. adik kita temanten adik Bagus kalian adik Parjio Panjang. jeneh lho Ih, jeneng moni maktuk. Anu dikapaken sih? jika tampak nasi Orang jerone anapane ne condole apa? orang nyatu teke komplak jadi tok suarane Iki arep tak tutuki pedalnya wis ora iso gagarut. Ora apa-apa. Oh iya. Ora gagarut tak wong wis ra ndek utek kok. Lah uteke nang ndi lah? Wong anggere ora diutek ya ora tekan ngene. lah ya tekan ngene kok ya tekan yo Enek. tenangan to iki aku arep ndongake karo temanten jane sing ngantenan sapa to jenenge Iya. Bagus. Mas Bagus. Mas Bagus kalian Mbak oh alah Oh alah. selamat buat jane ya ponakanku dhewe ya sini selamat buat ponakan saya Bagus kalian Rere semoga menjadi temanten yang sakinah mawaddah Allahumma amin Amin. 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 pesan saya cuma satu jangan lupa KB Oh kena dah. iya. Kena ah. Ajak kelalen. Iya dah. Ajak kelalen Kok nek kabeh ra duwe anak. loh maksud saya mboten ngantos ngoten maksudnya aja nganti lali KB kuwi kerep bayen dadi bareng ngantenan terus gawe ngono lho Oh nggih Mas Bagus. Ajak kelalen mlebu kabeh. apane mlebu kabeh Mlebu apa miki jane sing keluarga berencana lah. oh sing mlebu nang keluarga berencana kan mlebu kabeh berarti bapak Parjio karo mbok ya melu mlebu ngono lho Maksudnya mlebu apa miki kabeh apa kabeh? kabeh Oh kabeh kok kabeh. wis cilik budek ngayal lho kandhane yo Iki asline ora budek. piye Ning pancen kuwi cilik ning kupinge bosok. Ki jenenge kuping udu bosok, ki kuping pileg. tuh kuping pilek ayo kowe ngaturke Mbak Cible ayo Ya. Assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. tepuk tangan pinter awet tenan apik Lah kaya darah ditepuk tangani. Ya tambah dhuwur mabure. Nggih, mugi-mugi Bapak Parjio sing tembe kagungan hajat mantukaken ngunduh mantu puteranipun Mas Bagus kali jan kaya wong Jawa tenan yo Ya nanya wong Banyumas. Asli kaya wong Mugi-mugi Jawa. Mbak Rere kali Mas Bagus diparingono jejodohan ingkang langgeng pindho mimi lan mintuna. Oh, Ngantos iya, puputing yuswa Allahumma Amin. amin. Mugi-mugi ampun kesupen gadah anak kali sapa kalih dosa mak. Kuwi ora duwe anak aku jenenge Drejes. orang drejes ternak Kali ya arep sedos, ndak kali dosa ya kena loro tok ya uli. Ya Mungkin uli. tak dari karep-karepe sing mana. Dewek Ayo. ora usah mikir. Lah iya. Mas Bagus karo Mbak Rere 30 begono. Lah ya saiki nek pemane duwe anak kok nganti 20 ra ya. Lah ya kepenak tuh anak Kepenak ndasmu. Kepenak, Bu. Ayo mesake sing wedok ngrusake pekarangan. Buktine nyong anake pira? Anake 8 be ora sapa bingung. sinten Nyong. sampeyan Lah anake 8 angger siji njaluk kado siji bingung. niku nggih anak menungso niku Udu ketek. oh iya wis. Ya menungsa ku apa? Siki ora bingung. Iya. Anake pirang-pirang kirane adus kok sik toh nek anake pirang-pirang iki berarti anake londo anake pirang-pirang kan anake londo Anak itu wong semirang kabeh tur mriki iki begitu cenger langsung laku Aku ngomong karo wong wetan-wetan ya aku bingung. bisa cek Isine mung malah cara arar biasa gesek. kok gesek lho Lah aja lah nyong ngomong pirang-pirang ki ceran. Maksudnya oke. Lah kata akeh. heh Akeh. akeh Iya. Oh. Anake akeh.
akeh. Lah ngono nek pirang-pirang kuwi berarti anake rondo kabeh. Rondo kabeh anak. Nek sampean ngomong akeh lah kuwi. Lah ya nang ngene nyung Banyumas iki jan pirang-pirang. Oh. Sepirang-pirang. Berarti ki anakmu pirang-pirang. Ora, aku anak akeh kok. Ning aku gumun lho Mas Mas Rabies. Mas Tatang wah gaul banget. Pripun? Semirane pletik-pletik. Semiran bathukmu ambyang kuwi semiran. Oh, lha matamu katarak. Lah gue box iki lagi model semir putih. Iki tak bleaching. Kudu semir. Oh, bleaching. Bleaching sing gawe urip ya ngene iki. Oh. Iki ora le masalah bleaching ora iki sing elek iki ndase. Ya ora kaya ayo sing gantian Mas Rabies. Mengucapkan mempelai berdua. Ponakan. Kudune luwih mentes wong Ya tuwa. iya. Wong tuwa sing iso digugu Iya. lan ditiru, dienggo tuntunan. Nek iki ora iso ditiru nek iki. Iki iso omong nek ora kena ditiru. Aja kok tiru nek kowe tiru-tiru Rabies, ayo rusak uripmu. Wes. Aku ora sangandani wae. Mergo aku rumasane aku dhewe ya bosok ya. Aku jane wis omong karo sing di omah lho, Tang. Pripun? Bilang tampune sapa to, Mas? Iku Rabies piye? Wah, malah rusak omah. Angsare mesti rapi aku ngono. Tapi dilalai nggih. Dina niki angsore yakin sumpah. Iya. Elek ya. Ya ora. Nggih. Tegese Ayo coba. Pripun? Nduk. Ayo tegese elek iki mung dienggo pepeling sing ala do ditinggal. Nggih, leres. Sing bener nggo tuntunan. Nggih, leres nggih. Sekarang wong seni iki penyajian kok ala karo apik. Nggih. Nggih, pancen. Kalau tinggal sing apik digawa. Ya. Nek niki mboten kok. Piye? Nek Rabies Piye? sing Keprimen. elek digawa elek banget ya digawa banget. Aku ki celutak. Ayo ndang diaturke cepong. Ayo domongna Mas Ngomongno, Ras. monggo. Wis wae dadi keluarga sing tertib ngono wae. Iki Keprimen jan apa? Malah kaya perjuk Ha, iki- ngomongi karo perjurit. luwih sempurna kudu tambahi aja tiru-tiru aku. Kuwi kudu aku. Bangsang. Karo wong tua ya Pati. Wong tua salah kowe lahir dhisik. Aku bapak mati kudune dhek iki karo aku ki nyembah-nyembah ya. Gantine wong tua ya nek Rabies ya ora. Aku biasa. Biasa keprimen. Ayo iki Ya biasa duraka kuwi kok. iki kakangku. Padha-padha anake Mbah Gito Suwargi. Ning beda. Beda. Beda engko. Beda keturunan, beda cara nglairke. Ora. Lha pripun? Nek ning lairke padha wong. Beda nek biyen bisa kula lakoni beda kula. Bidane piye? Beda. Nek Iya. jenengan lair saking garbane Ibu. ibu. Nek Ah. niki diutahke kok. Saka cangkem. Cangkem mbok sing tertib. Wong Mas Tatang ya anang lairna koncekan cangkem. Lho nek iki heeh. Apa iya? Begitu mboke wae. Pacing. Oh. Ngono kok. Berarti anu orang mau jadi lairna ya. Lah iya mau aku biyen ora direncana rekane iki mengarep tambah pegel kaya. Ayo Mas. Kabeh pokoknya mendoakan. Mendoakan yang baik-baik buat teman dan berjuang. Ngoten. Yes, pokoknya Pun. muga-muga tetap bisa bahagia selamanya. Amin. Iya. Amin amin. Sing penting waton kowe karo aku ki le nuturi dinamika kehidupan sing bisa iso memanage kalbu ya ta. Nggih. Bungah nggo nangis ya kena, susah dienggo guyu ya iso ha ta. Bener. Sing penting le nata ati iki kepiye. Ha ta. Totono atimu. Ya. Nek iso mbok racik ya ora apa-apa. Dadi racik engko dombe bareng-bareng. Terus padake ciu wae. Aja kaya gue wong sing jenenge karo sedulur ki sing rukun ya gue. Iki Tatang karo Mas Rabies ki sing rukun. iki serukun. Wong iki jane ya nak ndulur. Oh, Aku karo dhek ya sedulur asu. sedulur asu sih keprimen. Ya asu. Ya asu tenan bapak. Lho kok Aku dhewe ya gumun aku. Iki kumune. iki ana nawala. Oh nggih. Pripun nggih?
supaya dhewe apa efektif. efektif. Iya, iki sing bapak dhewe kumpul reuni keluarga balung pisah. Wah ini jan balung pisah tenan iki. Iya, ayo muga-muga kanthi pancatan bengi iki Amin. dhewe saya guyub. Nggih. Iki saka panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Wagio Sriatmojo MMMBA. Iki dosen STIE. Mesti. Ya iki mundut tembang gethuk karo caping gunung. Wis. Ketuk kali caping gunung. Sakniki ampun lan damel musik kula dhisik. Ya, Ini khusus buat temanten berdua. Oh nggih. Kali Pak Parjio. jajal kaya. Ketuk asale saka telo. Nah, iki Pak Parjio iki. Iya. Iya dah. Mas Bagus yang jawab arep njaluk apa kewuh mara tuwa. Bapak yang kamu tuh kondalan aja ngono li, aja ngono. Asik. Aku mau bubar karo mbokmu. Oh, Si jadi Mas Warjo bar karo mbokmu. karo Karo mbok. Karo bojone ngono karo maksude. bojone karo Bu Parjio. Ngono. Lah iya. Sip kuwi. Heeh. Wah, jan pancen. Parian nek ngono hebat, gethuk iki Kang. parian ya, Tang. Parian. Oh iya. Ini rabies piye pariane rabies. Aku ora ndek parianan. Bareng ora cetha duwite terus gelem ora-ora. Pancen sampe gelem. Seniman tidak boleh yang namanya masalah duit. Duit. Paling tabu kalau orang Sunda bilang paling pamali, kalau orang Jawa najis, nggak boleh. Ya. Kita sebagai seniman tidak memperdulikan itu dibayar ataupun enggak. Lho nang gone sedulur. Apalagi di tempat saudara sendiri kita tidak membutuhkan dengan masalahnya bayaran. Iya. Dikasih amplop syukur juga tidak nggak masalah. Walaupun ada isinya kita dikasih nyemas matur nuwun buat uang bensin jangan sampai diterima. Nah, apa nih? Apa nih? Duitnya jangan sampai diterima. Itu tidak boleh. Tapi begitu kita pulang kita telepon kita kasih nomor rekening. Gitu. Gue jenengane ya pada bae jaluk. Ngono ya. Sing Ya iya wong jaluk nomor rekening. Sing penting ki awake dhewe diparingi alhamdulillah kepepete ora apike genahke. Karo sedulur kok genah-genana. Lah ki Ayo. sing nanggone sapa Mas Rabies? Ayo ning ngene sedulur. Pak De Parjio. Lah iya nang apa kok genah-genana masalah duit? Ana ora digenahke ya uteke memek. Karo kakangne sih. Karo kakange kok kaya gue. Lah iya kuwe sih.